ngeten Mbah. Sak pantune perjanjian kalih Syekh Subagir. Sabda Palon iku ten pundi? Sabda Palon saiki wis ngombawara nggih ndi-ndi pisan. Nggih etan ya enek, nggih kulon ya enek, nggih lor ya enek, nggih kidul enek. Wis perintah kabeh kodon padha-padha metu kongkon ngumpul. Lah iki engko ngumpule sing kok kulon ngetan, sing kok ketan ngulon, sing kok lor ngidul, sing kok kidul ngalor. Lah iki engko lek panggah sik ruwet ae. Ya diwalik ngono ae. Diwalik nek pripun, Mbah? Ya kiwi, Mbah. Oh, duduk kiamate. Kok duduk kiamate. Ya sembuh to kuwi fenomena alam kok. Lek dinalare nalare manungsa gak teko le. Mbah no punya keyakinan bolak-balik ing jaman tu terjadi. Pasti Mbah gitu. Pasti. Mbah kados leluhur rumiyin sampun kapundhut wonten niku lho Mbah. Heeh. Sale kan wonten nggih Prabu Brawijaya, kados Gajah Mada, kados pokoke lintu-lintune Mbah, raja-raja rumiyin wonten niku saged nitis tempo wonten kene. Lah saiki kan wis lek sampean jelak ngomong tentang kuwi. Nggih. Anane corona ki mau leluhur-leluhur sing mbok omong niku mau jane wis padha bali ya Le. Tapi kanggo karo dulur-dulur ki ora padha mahami, ora padha disambut. Terus akhire ngamuk. Berarti intine kados bencana kalau winginane Mbah wonten banjir gunung wonten niku nggih akibat saking leluhur niku Mbah. Akibat saking leluhur ya iya, saking serakahe manungsa ya. Sing tak omongne nalika jagat sak isine dicipta iki antarane darate karo laute sik keseimbangan padha. Ya saiki kan wis adahe banyu diciutne banyune do mbludak. Di samping teko kuwi juga terus leluhure iki betek ora disambut ngamuk ya kuwi mau iso juga. Boleh apa iki kan wis diarani zaman akhir ya Le. Nggih, Mbah. Sing tak omongne winginane kan zaman Brontoyudo. Perang. Nah nek ten gene pewayangane nek wonten Brontoyudo mesti kan timbul ning parikesit Mbah Winjing niki. Ya kudune ya Brontoyudane dhisik. Lah lek Brontoyudo otomatis Adilengko ya. Boleh engko kan wis balik nang zaman Jawa Diponeh Le. Jaman Jawa Dipo ya gak mungkin ya lek arepe kaya jaman kerajaan, tapi lek dipikir karo teke menungso gak teko le. Tapi lek sing alam mengendaki tidak ada yang tidak mungkin kembali kejayaan Majapahit. Boleh kenyataane leluhure wis padha bali menginginkan cita-cita kembali kaya kejayaan Majapahit kan. Tapi ndak harus Prabu Brawijaya muncul kembali, tidak. Ya cara nugur salin casing. Berarti niki bangkitin Nusantara Mbah. Berarti ngentosi niki benjing ini pun Brontoyudo sampun selesai Mbah Noni. Nah ini kan wis Mbah Noni wis untuk kode alami tanggal 22 Mbah Noni berangkat le. Ini sesepuh bini sepuh sing duwe amanah ki mau tak jaluki tanda tangan sing isine cita-citane Mbah No kepengin bangun sekolah Jawa iki bisa segera terwujud. Amin amin. Aku wis ora arepe njaluk bantuan negara kok mbangun kuwi. Kane sing wong do duwe amanah-amanah iki sing sanggup. Mugi-mugi Mbah terlaksana niku menjing. Iya, saiki ngene sing penting ke pemerintahan ki mau ora nemen-nemen lek ngatur. Ya malah engko orang spiritual kan bisa membantu negara. Ya nganu ya kenapa ya kok nganti amanah sing koyo ngene kok diserah nek wong sing mepet.
lemah kaya Mbah No. Tapi memang ya bener le. Seandainya diserahne wong sing duwe strip ngene kira-kira wis dintekne malahan. Malah ora karuan kabeh, Mbah. Nangane Mbah No arepe mujudkan. Jenengan niku sakderenge niki angsal isyara napa pripun, Mbah No? Ya petunjuk. Petunjuk nggih. Petunjuk. Malah dituduh ya anggene nggih kene nggih kene nggih kene wujud. Piye to? Wujud. Ngendikane pripun, Mbah No? Jenengan saged dicirasaken sekedhik. Ya saiki iki engko Mbah No wis terbukti nggih ya wani cerita. Isik nang sampun le ya. Tapi Mbah No percaya diri. Lah cita-citane Mbah No harus bangkit Nusantara ini. Jadi ini wong sing merasa Jawa untuk penyucian dirinya nanti kejadiannya di Borobudur. Kak bait yang Jawa ta mriku bisa dibangun lagi mercusuar dunia nanti di situ. Lek Borobudur iki memange cara AC tanah Pulau Jawa le ya. Dadi arane AC dunia salah. Kaya sing tak omongne dhisik. Terus niki Mbah, nek tasik kula niki teka-teki Mbah, masalah ke kerajaan Mojopahit. Mojopahit niku kan rumiyin kan kerajaan sing paling kuat Mbah nggih. Ngantos juga Malaysia, Singapura kan kekuasaane. Iya. Lah kenging nopo Mbah? Kados peninggal-peninggalane napa bekas-bekas istana ngantos sak niki kok ketingale kok hilang lenyap ngoten niku Mbah. Lho, tapi kan wis mulai le, mulai bermunculan walaupun sik ketara pandhasine tok saiki kan wis mulai digali. Dan dhisik kan nalika 2017 Mbah No kan ya wis cerita tak koniteni 2017 ada apa, 2020 ada apa. Dan sing tak omongne ndek ngenane kae. 2017 muncule Keraton Jawa, ternyata deklarasi kemerdekaan Republik Indonesia tahun 2017 Presiden Jokowi saandane kan gawe pakaian adat to guys. Nggih, nggih, Mbah. Eh kan perlambang arepe muncule Keraton Jawa walaupun masih adate. Jane dulur-dulur ki ngene ya sing sesepuh bini sepuh ya kabeh wae monggo sesarengan kalih Mbah No. Tentang Jawa ki aja kur diagungke budayane tok. Asline Jawa ki tuntunane enek. Kan cuma adat dan budayanya sing digembor-gemborne. Budaya diluhung. Waduh. Ajarane masalahnya kalah kali ajaran tamu niku napa Mbah No? Iya, ya wis memang kenyataan ngono. Tapi ya salahe dhewe. Aja nyalane kono. Lah dhisik kok gelem. Ngono lho. Gelem diakali trei wong Jawa iki wis monggo diakali ya manut. Tapi duwe kepercayaan sing ngakali kung kongkon nanggung resikune dhewe-dhewe kan. Nggih, nggih. Lah iki kok enek le sing diarani sing tak omongne winginane wulak-wali ing jaman. Jadi sing malik jaman nih Mas. Mangkane saiki Brontoyudha ya le. Mangkane Brontoyudha iki mau ora gayane menungso le. Kingko gayane alam. Dadi nek lek nang kuwayangan ora ngemungne sing 100 karo 5 oleh 100 menti menang, tidak. Ngono le. Brontoyudha iki nang fenomenane alam. Butuh perangnya menungso kingko. Perangnya alam to. Perangnya alam. Brontoyudha iki lek nang kuwayangan kan wis kinodrat to. Nggih. Wis ora kena dihindari. Ya padha nang alam rame iki ya ngono. Iki wis bolak-balik ing jaman iki gak kena dihindari. Ngene lek dinalar karo uteke menungso gak temu le. Gak temu. Brontoyudha niku berlaku teng ngene Nusantara mawon apa sedunia, Mbah? Ya dunia no, diarani alam iki dunia no. Dunia. Mangkane kerajaan Majapahit sing di panglimane karo Patih Gajah Mada kan bisa menyatukan Nusantara to, Le. Penelitiane Nusantara iki kan sepertiga dunia.
Tapi kuwabeh si Gai Nufantoro. Wah, Mbah No sing sik rada mbedhedhek kuwi lho ya. Kanten sing ngendikan ngeten, Mbah. Kebangkitan Jawa Dewi Pamangkin niku diwiwiti saking Bali. Pripun ngoten niku, Mbah? Ya, mangkane kan tembung Bali iki ya kan kode alam ya, Le. Mangkane sing diarani Bali. Bali Jawa. Ngendikane Ismaya Jati ka aku jangkep 500 tahun Bali Jawa tapi aku nake janji kan swara wis ngombok ora to. Ya boleh sing kekeh tentang orang spiritual iki memang Bali le. Ngono lho. Oleh bumine ngamuk iki kan wis diabaikan. Dulu kan masih ritual tentang sedekah bumi kan si enek. Nggih. Dan iki terus sirik kok, Mbah. Dimeter wantun. Iya sing sirik iki iki titenono kuwi. Aku Mbah No lek nyedakne mandi ya, Le. Wong sing muni sirik-sirik titenono kok lek mati. Wis mesti mandi. Wis mesti mati. Yo treloro. Dasare tuwa. Mbah, nah sepatutnya tiang selamat saking bertoyudom bising niki pun Mbah. Kedan apa Mbah? Ya saiki tuntunane sesepuh pini sepuh sing wis kawuri saiki mulai muncul ya ditutne. Contohnya Mbah, pun Mbah. Ya ayo balik nang ajaran Jawa Dipo. Wonten sing taklet ngeten Mbah. Sapantune perjanjian kalih Syekh Subagir. Sabda Palon iku ten pundi? Sabda Palon saiki wis ngombawara nggih ndi-ndi, San. Nggih etan ya enek, nggih kulon ya enek, nggih lor ya enek, nggih kidul enek. Wis perintah kabeh kodon padha-padha metu kongkon ngumpul. Lah iki engko ngumpule sing kok kulon ngetan sing kok ketan ngulon sing kok ngidul sing kok kidul ngalor. Lah iki engko lek panggah sik ruwet ae. Ya diwalik ngono ae. Diwalik itu pripun, Mbah? Ya iki, Mbah. Oh, duduk kiamate. Kok duduk kiamate. Ya sembuh to kuwi fenomena alam kok. Lek dinalar nalare menungso gak teko le. Mbah No punya keyakinan bolak-balik ing jaman tu terjadi. Pasti Mbah ini. Pasti. Karo titenono aku gak ngarani apa-apa ya. Dadi ini apa elek sing sik gayane menungso, mbuh taune, mbuh bulane, mbuh tanggale pasti akan hancur. Iki titenono ae. Niki wonten pitakenan, Mbah. Monggo. Ciri-cirine tiang titisane leluhur niku pripun? Titisane leluhur, kebanyakan titisane leluhur iki terus madeke dadi sesepuh, terus ngetrakne nang tuntunan, ya enek iso sing dadi dukun, barang ngono kuwi mau. Terus tapi dukun iki enek rena loro ya. Napa mawon, Mbah niki? Sing dukun sing isine kangge golek sugih kangge mblenduk wetenge dhewe kuwi jenenge kena diarani dukun. Wis tunggale, Mbah. Lek dukun sing kaya Mbah No iki ya kena kuwi sing jenenge dukun ya kena, tapi dukune Mbah No kan tulunge tanpa pamrih. Nganti tak omong nang putra wayah Mbah No lek nganti njaluk ngene tak kon golek linggis tak kon ngepruk ndase teko nguri. Kuwi ora pisan pindho ping telu kuwi. Iki to Mas, kok nutuk sanggon penjara. Salah sengipun ngeten, Mbah. Monggo-monggo. Ilmu sepatos saged tentrem lahir batin niku kedah lelampahan apa, Mbah?
Ya saiki sing diterapne Mbah No ki tutno dhisik lagu temen liwat dalan siji bener dikanteni ngeji nang dina kelahiran dipasani. Terus andene sing urung kecukupan kangge golek kebutuhane sandang pangan papan dilantari nyambut gawe nangge akal siji. Terus budidaya karo ikhtiar. Tapi ya wangel ya Lim, iya karo ora iki mong sing iso padha nu wangel. Maksudnya iya karo ora iki sing antarané njaba karo jerone padha. Abot bae niku. Nah ya kuwi mau. Njabane nrimo tapi. Ya iki